Ini seger men kayane iki. Wis Pak, kilo mateng sayure. Oh iya. Segone ya sadem tak ler nekat mau. Sarapan. Sarapan. Masalah. Loh. Nik. Lah kok oseng-oseng tes iki piye to wong iki? Nik. Nik, rene. Piye apa? Gimana? Ya iki karepmu iki piye lho aneh-aneh delokno iki lho. Masalah ini Lah ya iki oseng-osenge. udah sombong-sombong oseng-oseng lho iki. Ya iki enak, jarang kok seneng rokok. Kene. Yo aja to eneng to. Lah mau jaluk dhuwit ora enek, nggo tuku rokok enek. Lah kan senenganmu iki oseng-oseng rokok. Walah, nik. Lah bayi mau nggih ngopo wong golek iki? Ora enak, enak iki. Wis mangan iki wae. Oh gah, eneng to. Mangan oseng-oseng tes. Ya wis iki wae, wong tak dhuwit ora. Nah, Gah. wis tak kei lombok, tak kei brambang iki lho wis sedep. Ora enak. Enak jajal dhisik. Wis rasakno ya. Mang kei dhuwit ora gelem. Jangan tuku rokok enek duwite wis kuwi. Entekno kabeh. Walah, nik. Ki po yo enak no lho, tes dioseng. Walah.